Kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguatmu api kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga dadi apa ya yang lek aku dadi pengendang bae
sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bunga nyawange semu wis dikon lali kali sikaran ati nalek oh sayang aku sing
takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku pari pasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Mas Walden Dalem dek Niken. sing sabar ya Mas Yen pancen iki keputusanmu tak tampa dek. KMD kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesat ning jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu Opo iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku mari pasang rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Dek Niken, Halo matur suwun ya. ya apa Pokoknya kabeh cerita bakal tak simpen lan tak mendem apik-apik. kata-katane kok kaya sesat ning jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe
doa